Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Mas Rian, assalamualaikum. Waalaikumsalam. Aku ki yo nyauri jane Rian. Oh, jane nggih nyauri nggih. Ning mic-e tak tutup. Wonje. Dadi metuku swara ora ngebrol lewat mic. Oh, iya ta. Pripun Mbak Ririn sehat nggih? Alhamdulillah, sehat. Jan saiki pacane ustazah jan mending. Ustazah nggih no. Jenengan kirang serbane lho niku. Heh? Kirang serbane. Oh, iya. Aku serban terus jenengan ustazah ngeten iki. Nah. Macake paraga cindelaras ya ngeten niku. Nah, sarungan arek niku sarungan. Iya. Sarungan ning ora rangkepan dia ta. Dadi esis. Esis. Oke. Niki kalian ngerantos acara pun dipenaturaken. Nggih, tasih ekstra menika. Nah, nggih. Ekstra. Monggo cindelaras. Banyak
tembang wonten trenyo sampun katur. Nggih. Ngaturaken sugeng rawuh kagem para tamu ingkang katemen rawuh sugeng lelenggahan kanthi sekeca nggih. Monggo Mas Rian. Cek. Iji sembah nuwun konjo dumateng. Kadang-kadang kawula saking cinde laras musik campur sari sesarengan kalian kadang-kadang kawula dimbas Fajar, dimbas Irul, dimbas Dadang. Kok Danang? Dadang uyo. Ugi menika kalih widowati biyanipun Mas Sayu lan ugi Nimas Ririn. Lan saderengipun ugi menika lumatinipun adat Widi Widono Sinengker wonten ing rikalenggan rahino menika langgung rumiyin kawula purwakani kanthi kror assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Kandi ikror salam dipun jawab kandi serentak. Mugi-mugi COVID-19 dihutawi corona akhir warso kalihewu kalidoso tumapakipun kalihewu selikur menika inggal uncat saking Mayapada kindang kapracondang satemah dadosaken swasana pulih normal kados wingi uni amin Allahumma amin. Nggih, terus seniman seniwatinipun menika lancar nggih mboten tersendat-sendat nggih sahingga menika kanca-kanca nggih kanca-kanca baik musisi terop sound shooting nggih MC menika nggih ngirangi anggenipun mopok wonten Sabin penyanyine Daud nggih ngawit menika kegiatan kados padatan menika sampun normal malih nggih alhamdulillah wa syukurillah wa nikmatillah la haula wala quwata illa billah wa ala alihi wa ashabihi wa mawalah qala nabi sallallahu alaihi wasallam annikahu sunnati paman rogiba ang sunnati falaisa minni aba ba'd khatratil kiram wal muhtaromin dumateng sang yanding para alim para ulama para yai para santri para haji ibu hajah ibu nyai ingkang satuhu siang pantaraning ratri tansah nyaket mringarsani Gusti Allah sinanding mring kitab suci wahyuning ilahi minangka kiblating panembah pantes tinulati nulodo mring para sasomo dumateng sanggyaning para sesepuh kawula pinis sepuh aji sepuh kasepuan ingkang dipun sepuhaken ingkang satuhu poning pamawas mbiwah lebdo ing pitutur datang kata lumpen dumateng poro pangemban pangembating poro je miwas satriani nagri ingkang satu humineng kopandam pandoming kaulo dasih kunjuk dumateng bobo demeng ugi saking sesepuh kasepuan tawang rejo dih panjadipun bobo toto laduki sesepuh sinomen sesepuh saking lingkungan ingkang dahat kaulo hormati dumateng sagung poro undangan kagung suwano putri ingkang boten saged kawula sebat satunggal mbaka satunggal ugi pepundhen kawula panjenenganipun Bapak Paimun Ibu Niken Rahayu inggih ingkang saking Witan Lepen menika sesepuh bini sepuh nggih ugi kunjuk dumateng sedaya pilenggah kakung Suwana Putri ingkang tuhu dipun mulyakaken Allah Taala kanthi ikrar alhamdulillahirabbil alamin kalenggan arahino punika kita sami tansah pinaringan sehat wal afiat dirga yuswa lumintu rizki sehingga ugi kesempatan ingkang sae saged sarang-sarang silaturahim sanadyanto kita tetap mentaati protokol kesehatan pakai masker cuci tangan pakai sabun dan jaga jarak nggih dados sanadyanto menika mangke mboten saged jawat asto langsung ananging menika mboten ngirangi trap sila bilih saking kawontenan ingkang saat menika maksih mekaten dadosipun menika pake isyarat pangajap mugi-mugi rumaket anggenipun kekadangan rumaket anggenipun paseduluran
Derek mangayu bagyo ingkang hamengku gati nadijih panjaripun Bapak Dwija Suparno SPD Ibu Tuti Indrawati keparang hana tepi marang darbaning sepuh Marwoto Suto Mahargiyo Siwi nadijih Atmojo Putriku Sumaning Ayu Mai Rindra Siti Aisyah Winengku Garwo Kakung nadijih Bagus Fajar Arianto Jalu Tanoyo Bobo Suyatno Ibu Hartuti Sri Winarti ingkang mijil saking laladan Pilang Mulya Pilang Bangu Kartoharjo Kadipaten Madiun Hadiningrat Pangajab Mugi Kadarman Benyan Sami anggenipun sampun ngluwangaken wekdalipun kangge nderek angestreni tasyakuran wisudan dawuhipun temanten sepisan mugi-mugi tansah nginabulaken hajatipun Bapak Suparno Sakutra lan ugi nyembadani ugi kasembadan menapa ingkang dados gegayuhanipun Serat Mojo Bina Temanten anggenyong gebyur bebarengan agung tansah manggio guyub rukun ayem ayem tentrem sakinah mawaddah warahmah enggal pikanto zuriyah momongan ingkang soleh solehah amin datang kata lumpen selawat salam tetap kalimpah noy ngatasi junjungan kita Nabi Agung Muhammad Rasulullah Sallallahu Alaihi Wasallam. Kalenggan arahino meniko kang abdi Rian Saputro Ngabiyantoro wonten ngarsa jenggan tiko sami tinimbalan panjaripun ingkang hamangku gati nadijih Bapak Dwija Suparno SPD Ibu Tuti Indrawati Sakutra kinen hangendali adat widi widono sinengker mangayu bagyo hajatipun anggenipun maharegyo ingkeng putra putri kusumaning ayu Mairindra Siti Aisyah miyang Bagus Fajar Arianto kawula sinengkuyung kalian pangedi busono pangulas wadono tadi jih menika saking Helmi Salon lanugi sinengkuyung malih menika kalian King Multimedia panjaripun Adimas Adam lanugi sinengkuyung malih menika kalian putra audio Adimas Pentol nggih menika ingkang nyengkuyung adicara menika rinegengaken kalian seni elektron campur sari cinde laras ingkang dipun marasani biyadipun Mas Rudi lan ugi para-para kadang sinoman ingkang nyengkuyung adicara menika sepisan ngurmakani dadijih pambuka lan selajengipun mangke panglipur sauntawis ngiras pantes hangeran tumijilipun manten putri Tadijih meniko saking madianding sasono mayang arum kusumaning ayu Mairindra Siti Aisyah ingkeng sesarengan kalian kadang kawulo pangedi busono pangulas madono Helmi Salon selajengipun tadijih dawuhipun Serat Mojo Bina Temanten sasampunipun pambedolipun sekaradi monco warno ewontene mangke lumadinipun adat utawi sakral wonten ing kerobongan kaparang kaprate seken nadijih kadang-kadang saking Helmi Salon ewan tini mangki lumadinipun wali matalang urus wawasan ayat-ayat suci Al-Quranul Karim kaparang katoreken panjaripun Bapak Lulut SPD ewan tini barkah doa sasampunipun wawasan ayat suci Al-Quran mangki kasarian panjaripun Bapak Sudarno SPDI ewan tini mangki lumadinipun adicara pasrah panggulo wendah nyalirani keluarga saking Pilang Mulya Pilang Bangu kasaliran biadipun Bapak Mudin Mukoddin ewan dini mangke sasampunipun kirap ongko sepisan ongko kalih mangke pinaragan kalian maestro Jatilan Ponorogo tadi jih meniko ayah jih ayah terusnya siapa ya ayah Muts sopo nur gitu jih ayat cikamatsu posopo mau gih menika mangke ingkang badhe nderekaken kirap ongko sepisan ongko kali lajeng mangke panampi mewakili utawi nyalirani panjaripun Bapak Dwija Suparno SPD kasaliran panjaripun Bapak Edi Martoyo SPD maka telumadinipun adicara tondo yukti paripurno menawi mangke mantenipun sampun jenggar saking sasono Arinengga tumuju wonten ing Tarabadrayasa nguntamaken kunduripun Sangya para tamu undangan. Mekaten lumadinipun adicara monggo kampurwakan kalenggan arahina menika bikalihi basmalah bismillahirrahmanirrahim. Nadijih ngiras pantes hangerantu kadang kawula saking pangedi busana pangulas wadono
tadi jih monggo mereka kadang-kadang saking cindi laras. Jih kaulo tak bawani mangke dikersani pun dipun lajengaken Mas Ayu. Jih langgam ngimpi sepinten Mas Fajar dindinganipun. Ngamboroheng hawang-awang hangelangut basan tanpa tepi narapa aseng mega mendong mi barengi dari jagat ngulandoro ngamboro ngunggahi gunung katungkul ngumbar gagasan satemaki nawa ngimpi langgamipun monggo menika Mas Ayu kawula sumanggahaken monggo. Kunjuk dumateng sanggyane para tamu kesabaranipun mantan sakawula randu murih rancak menawi dicaringga paripurna manggih. Oh,
saya belum bahasa timbin sih. Nah, ji, monggo monggo monggo. Sembah nuwun Mas Ayu, menika kala wau langgam ngimpi. Nggih. Ingkang sampun kapiyarsa wonten ngarsa jinggadika sami lumantar kadang-kadang saking cindhe laras campursari ingkang kepareng caos panglipur wonten ngarsa panjenengan sami. Nggih. Kanthi pajak mugi-mugi kemawon menika kalenggan arahina menika anggenya jinggandika ngluwangaken wekdalipun Derek Hanjenengi adicara menika wonten Wisma Bapa Guru Suparno SPD menika ndadosaken amal ingkang sae, amal ingkang manfaat tundhonipun pikantuk piwales ingkang satraju saking ngersanipun Allah Taala. Amin ya rabbal alamin. Nggih. Maksih dereng wonten sasmita mangke kawula nyuwun tulung kadang-kadang Kings menawi sampun siap mantenipun dipun mijilaken mangke kepareng sasmita dumateng kawula wonten mriki. Nggih. Monggo dipun lajengaken malih sasampunipun menika inggih Mas Ayu menika maestronipun cindhe laras musik inggih saking Lembian Kidul Kali nggih pinggir alas ning ya tetep semringah nggih Ririn monggo kasuwun jumeneng nggih atik maestro ngono to Mas lho lak piye to wong lak maestro Nek Ayah kan maestrone jadilan, oh, ya ta. Nek Ririn maestrone penyanyi pinggir alas, ya. Jos. Jos. Nggih. Pripun dipun caosi dangdut napa campur sari napa langgam. Pripun Bapak, Ibu, nggih. Sigra napa nggih tasih langgam bapa. Pun napa-napa kersa nggih. Dan napa rodok sigra sakit, nggih. Manut? Manut. Manut pancen menak kok tenan wis pokoke monggo kersa manut berarti okay. Koleksi koleksi ya. Saking cindelan nggih kalian ngerantos mantenipun monggo
sampun katur. Rembulan Malam Mas Rian. Merilis saking soundtracknya Evi Tamala. Menikotipun cobi kalian Evi Ririn. Yunita. Evi Ririn Yunita Sariem. Menika lagunipun wonten Rembulan Malam. Menika sasmito saking panjaripun yang pujangga bilih tabuh 11 tet menika kedah daup nggih 11 tet lho iki 10 17 menit nah nggih taksih wonten wekdal nggih kangge ngarantu nggih menika mantenipun putri nggih mbok menawi ibu pepunden kawula saking Rejosari Bu Sri menika wonten pamrutan lagon utawi tembang Bu Sri nggih wayahipun Bu Sri menika asmanipun Mbak Lala Mbak Ririn nggih niki ya nyanyi ya pinter kok ya pinter nyanyi nggih monggo kalian ngerantos mbok bilih nggih nyanyi nggih pinter menika Mbak Lala napa Mbak Lala menika nggih pinter nyanyi monggo mbok bilih kersa nyanyi pinarak nggih nyanyinipun nyanyi ijen ijen nalika wonten dalem kalian melihat HP menika nyanyi oh anu semule semule nggih menika sugeng siang sugeng lenggan menika yang Sri saking Rejosari kalian Nimas Ayu Lala nggih pakai gaun merah merah menika manis lho ya ta wonten merah ingkang boten manis menika menak merah ning rada semu besem menika kaya HP Ririn kuwi merah ning rada pengu nah iki he wis tak kom downi lho wong ngono dadi gak pengu nggih nggih monggo menika dipun lajengaken malih maksih ngerantu Mas Adam nggih menika menawi sampun siap mantenipun ning dereng nggih dereng nggih Eyang Nguti Niken Rahayu kalian Eyang Kung Paimun nah nggih mbok menawi wonten pamundutan kawula semanggaken utawi Mbah Wototo nggih monggo dipun lajengaken nggih monggo Mas Ayu nggih tembang selajengipun monggo nggih ingkang baken mangke menika sesuai kalian jumbo penjalanipun Eyang Bujangga Eyang Sadimin nggih wekdal ingkang sampun dipun temtokaken menika saged kaleksanan kadhaupaken kanthi Rahayu Widodo Niskala. Nggih, sabar nggih Pak Bu. Nggih. Sumuk. Heeh. Yo meneh kula. Heh, wis. Tapi kipase kotos-kotos netes seluruh cendol Dawet, Mas. Ya pancen ya resikune wong lemu ki ngene iki, Mbak. Anu Mas Ayu. Oh, ya ngono ya. Obah sithik e kringeten. Heeh, wong aku kudu nyedak kene. Aman ke Pak Guru Edi iki aman. Hawane anyep nggih Pak Guru nggih. Nah. Yeah. Ingkang katembe rawuh ngaturaken wilujeng rawuh monggo lenggah kanthi anggono raras. Saya angke, among bisa tertua.
Nggih, sembah nuwun menika kanca-kanca saking Cindilaras Musik nggih. Saderengipun manten putri kami jilaken nyuwun kawigatosan dumateng pemilik mobil nomor polisi AE1113S Kidul Telon kasuwun dipun geser utawi dipun pindah nggih. Sepindah malih mobil nomor polisi AE1113S Kidul Telon ini rasalah mobile ketipung nggih, mobile Irul Lian Rul nggih, awet mobil yang di sampingnya atau sebelahnya mboten saged liwat nggih, kasuwun menika sepados dipun pindah. Indahan Rul mobil Murul nggih, mangga nggih. Surungen Rul. Nggih, anu ora sate starter nggih, disurung digeret ngono ae ya ta. Kok golek ne dadung karo Mbah Wo ya ta. Nggih. Matur nuwun kawigatosanipun mobil saged dipun geser kesanipun mangke mobil lingkeng sanes menika saged lumampah nggih. Salajengipun menika sinigeg sauntawis kadang-kadang saking Cindhi Laras kepareng sampun samapta ing diri sawega ing ati. Serat moja pindah temanten pawestri nadi ji kusumaning ayu Mairindra Siti Aisyah kebareng doyo-doyo kami jilakan ji kadang kawulo saking putra audio ji komplit sound system terop kursi hingga dipun pangarsani biaripun Mas Pendol monggo nyamaptaken hingga nomor tiga ketawang Sekar Tejo hangiring mijilipun manten putri monggo. Putra audio nggih monggo dipun samaptaken ingkang nomor tiga hangiring mijilipun manten putri awit sekedhap malih mangke tumunten arsa kawisuda. Mayat langen kalang yuwana gelar pandang muncar Inoner gegoneng surem sorote tanpa dang. Ing madyaning rahino sumleting sang Bagas karo handelai maya padha. Ing laladan tawang reja kademangan lembean kulon hadining ngrat. Gumelar wiwaha mawi rerindu maneka warna jalur ingkang hamalenggung sinartan Wandira Kresna prambita kajihna kebareng arsa kapratisaken wisudan sirat moja pinatemanten amisuda Lalendra Sadina Ratu Sadalu Narpati Sahari ingkang hamengku gati nadiji Bopo Suparno SPD Ibu Tuti Indrawati nelakaken gunging panuwun lan ngunjukaken rasa syukur wonten ngarsa dalem Gusti ingkang murbing dumadi samangke arsa anetepi marang darmaning sepuh Marwoto Suto Mahargiyo Siwi Ambandul Krami Atmojo Putri Kusumaning Ayu Mairindra Siti Aisyah ingga arsa kabiwada wenengku garwa kakung nadiji Bagus Fajar Arianto ingga sampun samapta ing diri sawega ing ati Angati Busono, kaunggulaning Busono, ngimbo busananing Parameswari, Yogarwo Narendra. Emangke daya-daya keparang arso, jengkar saking madyaning sasono tepas wangi, yo sasono mayang arum, sasono wus ngarani mayang sesekaran, arum gandanyo hangebai jeruning wiwoho.
wenang haja juluk sang mustikaning pawiwahan. Tadi jih kusumaning ayu Mairindra Siti Aisyah pranyoto wanita kang sulistyo ing warni mawi busana kang unggul ing busana abyor mo biar pating galep biar pating karlap katempok ing gurung ing tubuh angger gani tenan saking mandrawa panyayah kilat ingkang asesiring wawegeng pranaja sing set ingkang wis kapathet ing ageman lamun cinandra kadya kambil gading kang pinigit kamunta ginontreng wardaya kadya jebol-jebolna mekak madya ingkang minangka situ bandaning sarira tu sinten ingkang kakandhi sang mustikaning paiwahan tadi jih sinebut gandhek kembar ya patah kembar dumadi maksih timur parandini gandes luwes marakati dasare prigel ingkang hanawung gridha Helmi Salon ingkang cumondhok sakilenipun terminal Selo Aji Ponorogo wilatan montor-montor sanadyan to maksih timur ananging kawastingal katon kadya dewasa kadewasane nemah ana sirat mujo pinatemanten mugi ing mangke pecah kadewasane anilaraken lomba lan prajakane ngebyur beberan agung tansah manggiyo katentreman kawlujengan guyub rukun atut runtut runtungan tansah jumbuh kang ginayuh sembodo kang sinedya dadi ingkang samya kaesti sanadyan to sampun kacandra Purwamadya masana ning mantene kok ya urung metu. Awit kala wau janipun ngendikanipun Durias sampun mas monggo dipun dalaken. Tiwasaku gembrobyos metenteng ning parandine dereng saged medal mbahwa. Pramila inggih lon-lonen. Pripun Mas? Pun. Oh nggih sampun nggih. Pun monggo langsung dipun tokaken ke mawon. Awit niki bahane wis entek. Ora bahane gendinge wis entek ngoten nggih. Awit gending dibaleni mengke didugani karo Mbah Satimbin. Nah nggih, monggo. Menika mantenipun putri sampun jrundul, kok jrundul, sampun miyos nggih, miyos saking madyaning sasana lerem monggo. Menika dipun kanteni kalian gandhek sakembaran piyuh-piyuh jan ayune kaya cilikane lala ya. Jan kowe cah kok imut-imut kaya ngene. Nah, jan nggih. Mangke menawi sampun samapta nggih ngiras pantes menika ngerantu wekdal. Kirang sekedhik saged tak ngetikanipun yang kula nggih. Kurang saithik ra apa-apa Mas. Nggih, atus menika menawi jam 11 niku 10 entek nek jam 11 entek niku pun jam 12. Nggih. Monggo menika kepareng tadi nggih sasampunipun samapta panjenenganipun Bapak Guru Suparno SPD sekalian Ibu tindak mriki inggih awit mangke kepareng arsa anyaraya utawi handuta marang Dumas Manggala Bagus Aringga, Bagus Indra, kalian Nimas Ayu Intan lan Devi keparang Hamundi kembar mayang. Ayak-ayak monggo Mas Pentol Putra Son audio. Ayak-ayak. Wongge. Niki dipun kandi kalian Romo Ibu. Wongge. Saratipun ngaten awet dipun syuting kok nggih. Monggo menika. Oh, wis metu dilebokne neh nggih mboten apa-apa nggih. Wong ngenteni wektu kok nggih. Nggih.
Monggo Mbah Guru. Mantene putri wis metu dilebokne meneh. Tibake metu dhewe tanpa diobok-obok. Mboten napa-napa niki kesane mboten sepaneng. Musim corona ngeten iki mlebu diletok neneh ra apa-apa ya ta. Bar metu dilebok neneh mboten napa-napa. Nggih. Emang ke daya-daya kepareng panjenenganipun Bapa Suparno kalian ibu. Iki tukang sote nggih delok metu ora. Metu kono apa nemen. Metu ngisor kon dhuwur. Iki apa bocah iki? Emang ke daya-daya arsa kakanthi kalian panjenenganipun Bapa Suparno lan ibu. Angantri ingkeng putra putri kusumaning ayu Mairindra Siti Aisyah Tondo Yekti ingkeng putra ingkang dhaden tresnani wiwit maksih timur ginolo golo ginulo wenrah kasunaken idi saha pangestu mugia anggenya winengku garwa kalan Bagus Fajar Arianto tansah jumbuh kalan kekudanganipun sesepuh pini sepuh nah iki maten metu tenan iki sebenar mentune keng beriku gitu leres nggih emangke kadherekaken kalian Dumas Manggolo ya sinebut Pratiwa Manggolo. Gegarane wong akrami dudu pandha dudu rupa hambong ati pawit tahane luput pisan kena pisan alon-alon yen gampang luweh gampang yen angel angel kalangkung tan kena tinumbas harto duh apa mak iki bendarane dhewe ya kuwi Ndoro Ayu Mairindra Siti Aisyah wos kakanti kalian ingkeng Romo lan ibu Bapa Suparno lan ibu Tuti Indrawati yondu iya mak iya nila ake tarimo kasih lan gunging panuwun duk poro-poro ingkeng rawuh wiwit maksih esuk nganti tumeka titiwan cidaup yondu muga-muga pandungane ingkeng rawuh ingkeng lenggah mahanani marang panjenenganipun kusumaning Ayu Mairindra kalane Mas Fajar Arianto tansah guyub rukun atut runtut runtungan ngono ya mak diconto kaya Mas Ayu diconto kaya Mbak Ririn ngono ya semoga-moga siji iki ya nduk pertama dan yang terakhir ngono ya mak tadi pandungane piantun kadah insya Allah ya berkah lan barokah.
mugi-mugi kemawon iki panjenenganipun kusumaning Ayu Merindra anggenipun bebrayan kalian Mas Fajar Arianto mujudaken bebrayan ingkang tansah kaidam-idamaken kalian sesepuh pinisepuh lan eyang-eyangipun. Iya yang iya. Jan putune Mbah Paimun iki Pak ya Sulisti ing Warna ngono. Jan. Delok bae iki ya ganteng ngono to. Mbah Edok ya ayu. Wah, jan iso mingis-mingis kaya ngono nduk. Iya yang iya. Monggo menika kalajengaken menika sasampunipun foto saringan King Multimedia Mas Adam CS. Kalajengaken pambedolipun kembar mayang. Monggo menika kepareng kadang kawula ngaturaken sasetunggalipun langgam. Monggo menika kangge bedol kembar mayang napa setya tuhu napa menapa Mas Fajar monggo kawula semanggaken. Ayo Rin anyarengi bedol kembar mayang ya. Iki fotokopine Pak Padi barang ya ning kene nggih. Monggo. Setyo satu monggo kalajengaken bedol kembar mayang sesarengan kalian saiki Dumas Manggolo tinggal kebareng Sinaroyo kalian biar pun Bobo Suparno lan Ibu Kurang ren
aku kasetyo satu. Sinoman monggo ubo rampenipun kangge jemuk nggih dipun samantakaken nggih monggo. Langgam setia tuhu menika sampun hanggiring pambedhalipun kembar mayang tandha yekti menika minangka utusan utawi saraya saking panjaripun Bapak Dwija Suparno lan Ibu tadi angandi kalian sasmita dumateng para penderek so pangobyong saking leladan pilang mulyo pilang bengu monggo nderekaken manten kakung. Bapak Ibu pun mangke wonten ingkang mapak. Nah, nggih. Monggo panjenenganipun kakung inggal daya-daya kakandhi manjing wonten ing madyaning Tarabodrayasa jumujuk wonten ing sasana Daub. Inggih awit panjenenganipun Iyang Sadiman sampun samapta minangka pujangga Daub. Nggih, menika ngrantu panjenengan nggih ing kalenggahan menika daya-daya arsa kabiwadhu. Sumirat ambabar tejo moyo-moyo yang tok ngadulu saya dangu saya cetho saya caket saya leluh punika praptanya Bagus Fajar Arianto emangke daya-daya keparang arsa kapertesaken jemukipun temanten yun tambah pangestu kairing ungelipun sorak nabi cinde laras musik semoga nuwun kawula nuwun. Salam alaika ya Rasul salam alaika ya Habib salam alaika salam alaika
Bapak Ibu, ini merupakan momen yang tidak akan bisa terlupakan. Musabaning Ayu, Mai Rindra, Siti Aisyah, Binti Bobo Suparmo, Winekung Garwo Kagung, Bagus Fajar Arianto, Binta Bobo Suyatno. Kau tuh.
sampun terima gading sasono Kalinejo kakandi panjalipun Bapak Dwijo Suparno Ibu Tuti Indrawati. Audio nyamapaken kodho ngorek utawi nomor 6. Bebek bombong giburo jurun penggali panyayah jinugrukan bugir sari karo banding seganten madu datan keno cinitra ing ukara tadijih panjaripun ingkeng habengku gati Bapak Suparno Ibu Tuti Indrawati. Bawanipun sampun kasembadan kegayuan luhur ingkeng ginadang gadang nalika wiwit maksih timur kusemaning ayu Mairindra Siti Aisyah ginolo golo kalan penjaripun Bapak Suparno Ibu Tuti Indrawati. Yen tom besok us winengku garwo moga-moga jumbuh karo kekudangan desa sepuh ini sepuh muyongger tansah bisa tatak tangguh tanggon duwe nono rasa tanggung jawab nganti prap tengen dondu manggono sabdo brah monoroje mugia tansah kinabulan udang karso dalem gusti ingga porbeng dobati kasembadan ing sedya ing rikalenggan arahina punika ari ahad ari ing kaping 27 wulanipun Desember 2020 us pinuka panjenipun Bapak Suparno Ibu Tuti Indrawati anggenyo miwado atmaja putri kusumaning ayu Mairindra Siti Aisyah kalian Bagus Fajar Aryanto lupa diri pun edet sampun kalampahan emangke doyo-doyo keparang busnya kaboyong tumuju wonteni matianing saksono odenenggu saksono busini ngeponang sindur ingkeng ulesipun abrit lan petrak ananging dereng karenan penggalipun kalamunto panjaripun Bapak Suparno lan ibu dereng hanganti soho anampi rawuhipun kaki soho nyai pisan sinigek ungeling lukononto sinigek mas penrol emangke keparang angiring rawuhipun kaki soho nyai pisan keparang katuraken lancaran mari kangen cinde laras musik mapak pisan mas Wajar nih monggo menika keparang sasmito dubateng kaki soh nyai pisan iya hawit kakandi menika tumuju wonten ing madyaning sasana singang songo andamping ingkang putra sekalian katampen unggulipun lancaran mari kangen cindhi laras musik monggo Bapak Suparno lan Ibu Tuti Indrawati jengkar saking sasono Rinengge tumuju wonten ing sasono Pagelaran anampi rawuhipun kaki soho nyebisan dumateng panjenenganipun ingkang ngaturi mapak pisan tadi Bapak Haji Bejo Yono lan Ibu Hajah Suparti sampun andherekaken kaki soho nyebisan manggono panjaripun Bapak Haji Bejo Wiyono Ibu Hajah Suparti andherekaken kadang pisan sampun tumuju wonten ing sasana inggih monggo Bapak Haji saged lenggah wonten ing sasana Palanggihan Malih pisanipun rumiyin Pak Guru Pak Guru wonten ing kalian Ibu Ibu lanjut romo
gini lak lampahipun mangke wis nyoto muju ndedamping ingkang putra sekalian dodo keparang kapratesaken lumadinipun sungkem ngaras pada monggo kadang kawula putra audio ketawang rujit ingkang nomor 8 mangke keparang panjaripun Kusumaning Ayu Mairindra Siti Aisyah Bagus Fajar Arianto Uskonjem Hamari kelusungkem ngaras pada ingkang ibu ingkang romo Kadiyori nujit penggalihipun Romo lan Ibu Yihawit saking sungkemipun ingkang putra. Duh Kanjeng Romo, Kanjeng Ibu. Yun tambah pangestu. Mugi beberanipun ingkang putra sekalian tansah manggih yono. Mbok bilih Mai Rindra. Kagungan lepat wonten ngarsa panjenenganipun Ibu. Ibu Tuti lan Romo Suparno diagung pangsami Ibu Ananda mohon pamit mohon doa restu semoga doa Romo dan Ibu menyertai Ananda sekalian dalam menempuh mahligai rumah tangga Romo Ibu semoga Ananda bisa dan kuat mengemban jejiban luhur mangun beberapa enggal iya yengger kaya keronto-ronto penggali Romo lan ibumu nduk Mai Rindra Siti Aisyah ora liwat pandungane wong tuamu nyari Romo marang jenisiro yongger sebatan dugi kawulo Fajar nyun tambah pangestu Romo ibu sejak hari ini Ananda Fajar sudah mempunyai tanggung jawab tanggung jawab sebagai kepala rumah tangga Romo Ibu pangestunipun Romo Suyatno Ibu Hartuti mugia ingkang putra pani kegiatan lahir batin seradianto ingkang putra mbaten kados padatan sesarengan kalian Romo lan Ibu saben dintenipun Romo Ibu mersani dumateng ingkang putra aneng wekdal menika ingkang putra Fajar sampun garwa diajeng Mai Rindra Siti Aisyah ingkang teges ingkang putra sampun kedah mandiri yang pribadi mandiri mangun beberayan enggal dados tetungguling beberayan Romo lan Ibu mugi Romo Suyatno Ibu Hartuti ugi Romo Suparno Ibu Sututi Indrawati tansah pinaringan rahayu wilujeng pinaringan sehat panjang yuswa puput anggenipun momong putra lan wayahipun tansah manggih kabahagiaan kawulujengan alam padang tumuju ndelahan Romo Ibu iya yongger nyangoni rahayu basuki Mai Rindra lan Jenisro Fajar Arianto semoga sekali ini satu untuk selamanya yongger wong rabi ngono seneng ning aja seneng bolak-balik rabi nger aja niru ya ya aja ditiru aja ditiru syuting barang iki sitok-sitok kok MC barang iki sitok ya sitok ning Lembean sitok ning Nguri sitok ning Ponorogo sitok ning Madiun sitok ning Gunung Gareng ora tunggal wis nduk dibacutake lumadine ngadicara satruse ya kuwi sungkemo marang garwamu ya ngger kuwi garwamu wis disayang isih neh terus tutupno entek-entekno iya jan ora umun ngene iki lho lah pengin mboten lah wis toh wis toh wes salah. Sudah toh. Oh iya. Saya ora pengin. Pengin ya karo sing omah. Wes, Nduk. Bombong gumirane wong tuamu sakloren ya, Nger. Amirsani marang jeneng sira sakloren. Kang wis andon katresnan jati, tresna kang tulus. Lahir batinmu ya, Nger. Mai Rindra lan Fajar
pangajap muga-muga bebrayanmu tansah jumbuh kang ginayuh. Apa kang kasejo bisa tumeka, apa kang kaesti bisa dumadi nggir. Lan kena diibaratake bebrayan mono kaya dene wong nitih prau. Uta nitih kapal yen to isih ana ing pelabuhan mono anteng. Ning mengko saya menengah nggir. Kuwi mesti eneng gelombang, Nduk. Mesti bakal orek kapalmu. Mulane kudu tetep tekan tekun satemah tinemu. Tansao nindakake gegayuan kang luhur ana rubeda ditampa padha sayek saeka kanthi penak dirasa akhir koso senenggo bebarengan padha mat sinamadan lan padha lingten lilingan. Wis lagen dawuh wis tondo yekti manunggale dadi sawiji kita tandai dengan makan sepiring berdua. Monggo Mbak Mairindra menyuapi Kang Mas Fajar. Bismillahirrahmanirrahim. Grayane jenggote iki Fajar metu pra jenggote. Alhamdulillah. Nggih. Piantono gantenge kaya ngono. Nek kaya iringan meh kaya aku ya. Sak brebetan ngono lho. Iki wis lukleh klimak jar. Sak brebetan nggih. Ayo didulak. Yuk semono mbane jar. Yuh, alhamdulillah. Wah, jan Mairindra cilik kok terus leh ndulang semono gedene karo wah. Ning wong ya ketok isin jane ning ya kolu kuwi ngatane. Alhamdulillah. Nah. Monggo dayane disuapi Kang Masipun menika. Wah, tenan lho. Duwe daya pangaribawa, semringeh gemberigah. Daya kekuatane manten. Ingkang sekawet ngelumpruk parandini sampun pingkantuk sesuap nasi dari yang tersayang dan yang tercinta. Saya mencorong ibar ngaten terus minum ngunjuk tirta suci cekel sedotane Mas Fajar. Ayo Mbak Mairindra hitungan 1, 2, 3 ben bareng kaya padah tali. Monggo 1, 2, 3 ayo kek diminum. Mangga mulai. Ora wis-wis to iki. Dintene kok. Walah, menggeh-menggeh lah. Mikir nak ketut lo, Mas. Heh? Mikir nak ketut. Mangga lagi-lagi. Jan kaya ndung-ndung kluwung nganti entek sak gelas. Alhamdulillah. Sembah nuwun. Mangga menika terakhir nggih. Menggah nguripun kacar kucur nggih utawi menika kacar kucur Gundakaya. Mangga menika kadang kula cindhelanas nggih ngaturaken langgam malih monggo. Nggih, mangke terus foto manten Romo Ibu sarengan kalian King Multimedia. Nggih. Yo. Nuwun sewu Mas Fajar nggih. Bar lungguh ngadeg neh ya ta. Mangga. Nggih. Nggih, langgamipun monggo. Nggih. Mangke sasampunipun katuraken Gunakaya. Ya tampa kaya Gunakaya. Inggih wong ing katresnan jati utawa ing pakaryan linambaran madhep mantep manjing dadya sajuga apa jejibahan luhuripun napa ngabdi negara napa wiraswasta napa tetanen muga-muga pikantuk rezeki ingkang halal berkah lan barokah. Nggih. Wah sampun Mas Fajar yang ngaten pun. Wis rampung. Nggih, rampung Mas Fajar. Monggo lanjut, lanjut. Jenengan lanjut monggo. Mangke katampi ingkang Rama lan Ibu lajeng kepareng menika lenggah sauntawis. Semoga kangge mempersingkat waktu
Ito midhangetaken wawasan ayat-ayat suci Al-Quranul Karim. Ingga kepareng kawaos panjaripun Bopo Lulut SPD. Dumateng panjaripun Bopo Lulut SPD. Sumangga sasono pandayawara kawontenaken nuwun kawula nuwun. Oh Kang Mas Lulut, yeah. Bopo Kang Mas. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. A'udzu billahi minasy syaithanir rajim. Bismillahirrahmanirrahim. لقد كان لكم في رسول الله أسوة حسنة وَأَنْتُمْ حَسَنَةٌ لِمَنْ كَانَ يَرْجُو اللَّهَ وَالْيَوْمَ الْآخِرَ وَذَكَرَ اللَّهَ كَثِيرًا وَلَمَّا رَأَى الْمُؤْمِنُونَ الْأَحْزَابَ قالوا هذا ما وعدنا الله ورسوله وصدق الله ورسوله وما زادهم إلا إيمانا وتسليما بسم الله الرحمن الرحيم
Wa min ayatihi an khalaqa lakum min anfusikum azwaja أزواجاً لتسكنوا إليها وجعل بينكم مودة ورحمة إن في ذلك لآيات لقوم يتفكرون صدق الله العظيم. والسلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Paripurna wawasan ayat-ayat suci Al-Qur'anul Karim. Pangajap mugio fadilah manfaat ganjaran katampi mliki kang aos. Serat mojo temanten romo lan ibu. Sumrambahipun dumateng kula sami ingkang hadir wonten majelis wali patal urus. Salajengipun mumpun jamaah taksih komplit kasuwun barokah doa dumateng panjenenganipun Bapak Sudarno SPDI. Dumateng Bapak Sudarno SPDI, nyuwun barokah doa sauntawis, nuwun kawula nuwun. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Ala hadihinnya walikulli ni'mas sholihah al-fatihah. A'udzu billahi minasyaitonir rajim. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahi rabbil alamin arrahmanir rahim maliki yaumiddin. Iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'in ihdinas siratal mustaqim siratal ladzina an'amta 'alaihim ghairil maghdubi 'alaihim waladdallin. Amin. Allahumma shalli 'ala sayyidina Muhammad wa 'ala ali sayyidina Muhammad sayyidil awwalina wal akhirina wassalim. Barakallahu tabaraka wa ta'ala angkli sahabati sayyidina Rasulillah jinnah alhamdulillahi rabbil alamin. Barakallahu laka, barakallahu laka, barakallahu laka wa ala jamika bi khair. Rabbana hab lana min azwajina wa dhurriyyatina qurratan a'yun waj'alna lil muttaqina imama. Waj'alna lil muttaqina imama waj'alna lil muttaqina imama. Rabbana atina min ladunka rahmatan wa hayyi lana min amri narsyada wa hayyi lana min amri narsyada wa hayyi lana min amri narsyada. Rabbana atina fid dunya hasanah wa fil akhirati hasanah wa qina adzabannar. Subhana rabbika rabbil izzati amma yasifun wassalamun ala mursalin walhamdulillahi rabbil alamin. Al-Fatihah. A'udzu billahi minasyaitonir rajim. Bismillahirrahmanirrahim.
Alhamdulillah Rabbil Alamin Ar-Rahmanir-Rahim Al-Yamidin Iyaka Na'budu Iyaka Nasta'in Surat Al-Taqim Surat Al-Awlina An'amta Alayhim Khairul Maghdubi Alimal Dhabin Amin. Wassalamualaikum Warahmatullahi Wabarakatuh. Dawipun Gusti Allah, ud'uni astajib lakum, ndungo insyaallah Allah badhe ngijabahi. Mugi-mugi pandungo lumantar panjaripun pepunden kalo bopo Sudarno SPDI menika barokai lan kinabulan saking ngarsanipun Allah Subhanahu wa taala. Salajengipun monggo King Multimedia kalo sumanggahken untuk sesi pertama konsumsi, monggo Sinoman kalo sumanggahken. Salajengipun menika mangke kangge meringkas waktu jalaran menika wekdalipun zuhur, nggih meh manjing zuhur, pramila mangke sak lebetipun pasrah utawi mewakili keluarga saking laladan Pilang Mulia Pilang Bangu menika kasuwun keluarga sekalian-sekalian kapundhut gambaripun nyarengi pasrah panggulawendah. Sepindah malih menawi sampun dipun serat nggih utawi dipun tulis saking keluarga Pilang Bangu nggih kasuwun dipun asta mriki, menawi dereng kasuwun Pak Lik Bulikipun Fajar, Pak Puh Bubuhipun Mas Fajar, Mbah Kakung Mbah Putrinipun Mas Fajar, adik kakang Mbak Yu ingkang hadir nderekaken Mas Fajar, monggo kasuwun sekalian-sekalian menika kapundhut gambaripun. Lan ugi mangke kasusul saking keluarga Tawang Rejo mriki, monggo mangke saking keluarga Bapa Guru Suparno nggih mangke ugi kasuwun kapundhut gambaripun nggih. Sepindah malih monggo mangke keluarga saking Pilang Bangu kasuwun sekalian-sekalian menika njajari tepanten saperlu kapundhut gambaripun. Salajengipun lumadiripun adicara lan nggih atur pasrah panggulawendah. Nyalirani kadang bisan Bapa Suyatno Sagutra Warga lan Pangombyong kalenggan Rahino punika kasaliran panjaripun Mbah Mudin Mukoddin dumateng panjaripun Mbah Mudin sumangga sasana Pandayawara kawataraken kanthi singkat padat jelas kairing ungelipun serpek metaraman sumangga dun kawula dun dumateng panjaripun Bapa Suyatno Ibu Har Tutik Sri Winarti kasuwun jajari Mbah Mudin Mukoddin. Bismillahirrahmanirrahim. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Alhamdulillahilladzi hadana li hadza wa ma kunna linahtadiya lawla an hadanallah. Wassalatu wassalamu ala asrafil anbiya'i wal mursalin wa ala alihi wa ashabi ajmain
Asyhadu an la ilaha illallah wahdahu la syarika lah. Wa asyhadu anna Muhammadan abduhu wa rasuluhu la nabiyya ba'dah. Allahumma salli wa sallim wa barik ala sayyidina Muhammad wa ala alihi wa ashabi ajma'in. Wa qala Allahu ta'ala fil Qur'anil Karim, a'udhu billahi minash shaytanir rajim, bismillahirrahmanirrahim. Wa min ayatihi an khalaqa lakum min anfusikum azwajan litaskunu ilayha wa ja'ala bainakum mawaddatan wa rahmah, inna fi dhalika laayatin liqaumin yatafakkarun. Rabbi israh li sadri wa yassir li amri wa halul 'uqdatam min lisanihi yafqahu qawli, amma ba'du. Hadratil kiram, katur dumateng panjenenganipun Rama Kiai dalasan Ibu Nyai ingkang satu kawula taati sedaya fatwah pituturipun. Panjenenganipun pini sepuh, adi sepuh, sesepuh, tamu undangan kakung sumawana putri ingkang satu bagya mulya, mugi rahayu sosih wilasaning pangeran ingkang mawelas dalam asih. Soho winantu saking karajan karayon, kabegjan so kawilujengan, mugi kasaliro dumateng para tamu sedaya, wabil khusus dumateng panjenenganipun Bapak Kadang Pisan Bapak Suparno sekalian garwa. Rikalenggan menika pangapunten kawula ing mriki jumeneng ngarsa panjenengan sami awit ngemban cuci bahan ingkang kula tambi. Mboten sanes minangka sesulih wakil saking panjenenganipun Ibu Suyatno dalasan keluarga, rikalenggan menika kawula ikraraken kanthi ucapan alhamdulillahirabbil alamin dene kawula sak pangombe pinanganten saking kelurahan Pilang Bangu leresipun jalan Pilang Madya pikantuk ridho Allah subhanahu wa taala. Ugi pikantuk doa arsunipun para pinisepuh dalah para rawuh kawula anggen kawula silaturahim tansah winantu ing karaharjan mboten wonten aral setunggal menapa punapa. Selawat dalah salam mugi katetepna dumateng Nabi Agung Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Mawantu-wantu syafaat sapi tulunganipun fa insyaallah kaparingaken dumateng kula lan panjenengan langkung-langkung pinanganten sarimbit. Anggenipun bangun bebrayan agung tansah pikantuk hidayah inayah saking Allah subhanahu wa ta'ala, lestari fiddini wa dunya ilal akhirah, amin. Para bapak dalasan bini sepuh ingkang kula hormati, jangka pengokaleh kawula minangka sesulih wakil saking panjenenganipun Ibu Suyatno sekalian garwa sekalian keluarga, sepindah ngaturaken salam takzim katur dumateng panjenenganipun keluarga Bapak Suparno kanthi ucapan assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Jangka pangkale ugi kawula minangka talaing basa cundhakaning atur kapure ngaturaken amasrahaken pinanganten kakung ingkang sesilih Adi Mas Fajar Arianto putra kandung saking panjenenganipun Bapak Suyatno sekalian ibu, kawula ucapaken bismillahi tawakkaltu 'alallah la haula wala quwata illa billahil aliyil azim. Kawula aturaken dumateng panjenenganipun Adi Mas Mailindra Siti Asyah putra kandung saking panjenenganipun Bapak Suparno sekalian garwa. Menggah purba wasesa panggula wentah kula aturaken dumateng keluarga kersa cumandhak wonten ing dusun Tai kelurahan Pawangrejo, kawula aturaken dumateng keluarga. Insyaallah kersa cumandhak wonten ing kelurahan Pilang Bangu, leresipun jalan Pilang Madya. Insyaallah Ibu Suyatno dalasan keluarga badhe angrengkuh ambimbing kados denten putra putri piyambak mboten ateges ambidak-bidaken.
ingkang angka tiga, pangapunten anggen kawula silaturahim wonten dalem majelis mriku nganti pangombenging pinanganten sak manten kathahipun mbok menanggen kawula silaturahim kurang subasita kirang sopan kawula pribadi nyuwunaken agunging samudra pangarsami. Ingkang terakhir sak sampunipun adicara pawiwahan walimatul urus enjang sing menika sampun cekap kepareng kawula nyuwun pamit. Mugi-mugi doa doa restu panjenengan kawula suwun anggen kawula wangsul keng dalem mriki ngantos dalem sowang-sowang tansah pikantuk pinayuhan Gusti ingkang Maha Lajeng Maha Asih insyaallah saged pinanggih malih dinten ingkang sae. Makaten so semanten anggen kawula minangka wakil mbok menanggen kawula matur kirang atur runtut basa krama tata kawula manungsa biasa mboten katalumpen tansah nyadhong agunging samudra pangarsami. Akhirul kalam wabillahi taufiqi wal hidayah liridho wal inayah. Wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Nggih, sekedap Pak Yatno ingkang kafoto penjalipun Bapak Joko Prayitno saking Kota Pahlawan Surabaya. Anu tasik Pak, tasik telas. Liyane Bu. Ibu Wainem. Ibu Wainem, monggo. Terus Mas Agus kasuwun foto, monggo. Kasuwun foto. Kalih nuwun sewu niki anu pentol sik ganjel ning kene tadi. Bapak Joko monggo kasuwun foto sekalian lan ugi sanak kadang sanesipun monggo saking pilang bagu. Nggih, monggo nggih dipun gandeng alon-alon, Bu. Nah, nggih nggih. Monggo. Inggih salajengipun monggo ngiras pantes keluarga saking temanten kagung. Nggih, sinten Bu? Sinten? Bu Wainem monggo Bu Wainem. Oh, Mas Agus keluarga. Silakan Mas Agus keluarga dari Surabaya, monggo. Pak Joko dari Surabaya silakan. Mangke kepareng tedhakipun sang tetungguling lampah nerinjih menika maestro Jatil. Nggih. Ning niki mangke dipun serampataken mawon Mas Fajar, nggih. Nggih. Monggo. Nimas Ayu Aya Ki Cigamatsu, nggih. Jenenge angle. Monggo mangke dodo jengkar saking madyaning sasana lerem tinon saking Mandrawa enjing bidal sawing tawang rejo nagri ong gong ingkang balaka swa Prabu sananira lirsaya wedalira saka ing jalane ding arsa madangi jagat tuk mungop mungop aneng sabuja ing wukir merbabak bang sumirat kena soroting surya nampak megolan gunung gunung serampat ke monggo Mas Fajar. Mangga Nimas Ayu Aya isik nutut mangga. Mangga wonten acara temen rogo nggih. Doa doa. Doa. Sinomanipun langsung nggih. Sinomanipun langsung mangke saos sedoto. Tos.
Ejeh, nih Mas Ayu Aya kebareng meniko, ejeh doyo-doyo nganti manteni pun mangge lukar busono kanarindra anggara sok busana ning kasatrian ejeh. Senajan meniko mangge nih Mas Ayu Aya kebareng insyaallah bakda duhur meniko badhe ada acara menghormat wakil bupati terpilih Ponorogo ejeh. Nik jatil puinter niki ejeh. Niki estri lho anu Pak Edi niki estri saestu niki kita. Niki estri saestu niki yang seri niki Putri Tulus. Putri Tos nek niki nggih. Ya anggo gingsul. Nah, jan gingsul ki menit adae akeh ngeta. Ora anu dahare terus ora tanggapane barang kuwi ya ta. Nggih. Keluarga Bapak. Oh, keluarga Bapak Yuli. Nanti yang belum saking keluarga mriki nggih, saking keluarga mriki yang belum nanti setelah acara ini. Setelah ini atau setelah mangge menika ganti nggih. Nah, nggih untuk keluarga sini nanti setelah ganti busana anggenipun foto. Nah, nggih. Monggo ingkang dereng foto nggih sabar rumiyin karena masih ada waktu mangge kangge foto sasampun ganti busana. Nggih. Monggo menika inggih kepareng ngaturaken langgam imbang ana katresnan lan inggih anggiring mantenipun dadha tumuju wonten ing sasana busana sesarengan kalian pangedi busana pangulas madono lan inggih Helmi Salon nggih menika kabedol kalian Nimas Ayu Aya monggo kepareng. Yang belum foto nanti setelah ganti busono nanti di bawah foto. Solo, solo, solo. Yeah.
Rioke jos. Dodok, dodok isor lombok, lah kok ngelungguwi kodok. Dulu-lulu. Kodoknya kodok ijo, bareng dodok kita nyuruh. Apa nih mas? Orang kodok, kita mau loh kodok. Jajah cetak no tau mas. Orang. Mas, ayo. Kapiarso menika kelawau lam gending utai langgam imbang ono katresnan nggih. Salajengipun menika kelawau langgam kirodo disigrake pamundutan saking kadang kawula menjadipun Rokomes Sudarno SPDI
ngersakaken lagu Tatu. Tatu nggih F Mas Fajar nggih menika anu nggih mangke aya kapan-kapan ditimbali nggih gitu. Mangke pas riyokan Tawarejo ngoten lho Mbah. Rame niku wah jadilan kundang niku murah meriah. Nggih. Mangga. Tatu. Tatu yang Sri lagu nipun Bapak Sudarno kok yang Sri lagu. Kagem Sinoman mangga dipunlajengaken. Nggih, sugeng terus lajengipun. Nadyan kowe ngilang rapi so tak sawang nanging neng ati tansah kelingan manise janji janjimu kuwi parani ati senadyan aku loro ning isih kuat nyangga tatu sing ana ndodo perihara sane yen eling kowe angel tambane asik on.
sembah nuwun. Aku disoting, ya ta. Kudu didelok wae iki gambare Rian iki. Wong kok blongo-blongo. Jan kok ngarep koyo artis. Kok iringan ya koyo bintang film. Ora film lho, film. Kok mburi koyo bipet. Gedhe nggih. Nggih. Monggo menika nggih, mbok menawi wonten ingkang badhe request lagu napa, Bu? Bu, lagune apa? Oh, matut. Mbak Ipun, Mas Ipun, monggo lagu ini pun apa? Apalah, hadirmu bagaikan mimpi. Oh ya, ya, ya. Rin, Rin. Ada gana yang nyowotingi aku, Rin. Wah, kok ngisor kondur, kok ngisor kondur. Kuih aslinya yang kondok ngebak loh. Di soting kok ngisor namanya, rupanya apa bu? Ireng. Kok iringan ireng, mereka nganggo ireng. Nganggo ireng, berarti kabeh ireng. Oke. Menika saking Mbak Lala wayahipun yang Sri Rejosari ngersakaken hadirmu bagaikan mimpi. Mbak pilih kersa nyanyi ke Mbak, monggo Mbak Lala. Oh niki anu namung ngrungokne musik seneng nggih. Kalian Mbak. Mbak Tini ya ngersakaken hadirmu bagaikan mimpi. Nyanyi nggih angsal lho. Mbak Tini ngersakaken hadirmu bagaikan mimpi, Mas, mimpi. Ya. Wong ngimpine kasunyatan ya api, nek mboten ya ora apa-apa nggih. Demen aku ngimpi rumah aku gelundung saka amben nyonyor aku. Wah. Tapi tibake tenan. Nah, tibake tenan. Iya. Gelundung gak mangga. Monggo. Cindelaras. Cindelaras. Kau buatku merasakan
silakan nih pamundutan Mas Rian. Ini permintaan tembang dari Mbak Lala Rejosari, hadirmu bagaikan mimpi. Salajengipun menika satu lagu lagi menika mengiringi ingkang kasebat asmanipun di bohon foto. Sepisan biarpun Bapak Bejo Wiono sekeluarga, Bapak Slamet sekeluarga, Bobo kami tua Totok sekeluarga, Mas Hendrik sekeluarga, Gimbok Sam, keluarga saking Witan KUD Lembian, keluarga saking Praga, Pak Lek Mudin KPM Lembian Kulon, Mbah Mursid sekalian, Bapak Islan sekalian, Bapak Biyanto sekalian, Bapak Siswoyo sekalian, Bapak Guru Jumadi sekalian, Pak Hari sekalian, Pak Nombuluh sekalian, Pak Marsono sekalian, Bapak Paimun sekalian, Mbah Paimun sekalian, Mbah Paimun, nggih, monggo mangke sak sampunipun dahar Mbah, monggo. Lajeng sedaya dulur sinomen Kubel Kulon Belik. Nggih, Kulon Belik menika dipun singkat dulur sinomen Kubel. Nggih, kasuwun foto. Keluarga saking Bapak Ibu Besan, keluarga ingkang dereng sinten Pak? Pak Yuli, Pak Alek, Pak Alim, Pak Yuli, Pak Alek, Pak Alim, Pak Paimin, Pak Paimun, Pak Paiman, Pak Paijo, Pak Paidi, komplit. Wah, satu lagi lagu, monggo kangge ngiring foto, nggih mangke acaranya pun tinggal satu. Tepung, apa lagu nih? Tepung apa? Oh, ini tepung ireng apa? Tepung kanji kok. Tepung ireng. Senengane tepung ireng. Yang lembean. Iki ora tok mendung ta iki. Golek blangkon. Udan-udan penake ke mlaku ngulon. Lah iya lah, iku terus udan iki. Nah, yang lembean. Golek kerdus. MC-ne Rian. Persis kaya bagus. Wes ora wedhus lho. Walah yang Sri, omah. Kaya wedhus Pak Edi. Nggih, monggo tepung kanji. Akhiring foto keluarga, monggo bawa totok. Satu lagu menika lajeng mangke acara terakhir. Pasik nutut luhur. Kasuhun foto, jajari teman dan sekalian. Monggo bapak-bapak guru saking SMP 1 Lembian. Thank you.
cindi laras sampun ngaturaken salah setunggalipun lagun kunjuk wonten ngarsa jenggah tiga sami. Ingkang foto nggih lon-lonan Banyumili. Salajengipun acara terakhir menika atur panampen kebareng nyalirani panjaripun Bapak Guru Suwarno S. Suparno SPD Sakutra. Kasarian panjaripun Bapak Guru Edi Martoyo SPD. Dibatan panjaripun Sasono Pandoyoworo. Kalau aturaken tinon sakimandro katio tada ing satrio metaraman. Moga Bapak Suparno lan Ibu damping Bapak Edi Martoyo SPD. Bismillahirrahmanirrahim. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Alhamdulillahirrahmanirrahim. Assalatu wassalamu asar mustafalin wa ala alihi wa sahbihi ajma'in. La khola wa la quwata illa billahi amin. Amma ba' katur tumateng janinipun para pepunden para pinesepuh, aji sepuh ingkang hanggung mastuti dumateng pepuyan kautama ingkang pantes pinundi para pangemban, pangembating projo satriyane nagari pinongko pandom pandoming para kalodasih ingkang sinuba ing pakurmatan para sujono, sarjono, sujono ning budi ingkang sampun wenang hanampi wahyuning kasutapan ingkang satuhu bagya mulya para alim, para ulama, para kiai, para ibu hajah, bapak haji, engkang rinten pantaran dalu tansah sumanding kitab suci wahyuning ilahi pinangka panuntun kiblating panembah engkang satuhu luhuring budi. Mboten kata lumpen menjanipun kadang besan ibu Suyatno soho pangarak pangiring pangombyong panganten engkang dahat kinurmatan ugi para pilenggah kakung sumana putri ingkang dahat kinurmatan. Sumangga kita langkung rumiyin angaturaken raos pujo puji syukur wonten ngarsaning Gusti ingkang maha wikan inggih punika Gusti Allah Subhanahu wa taala. Karena rido soho barokahipun kita tasih kaparingan bagas waras kawlujengan sehingga kita saged akempal wonten ing mriki kanthi mboten wonten aral satunggaling punapa. Selawat sarta salam mugi kunjuk dumateng junjungan kita Nabi Agung Muhammad sallallahu alaihi wasallam ingkang sampun nuntun kita saking jaman krisan ngantos jaman kesaenan ingkang tansah kebak kanikmatan kamulyan soho karajan kadiyoto ing unika punika ugi mangke kita pikanti pitulungan pun wonten ing yaul mulkiyamah Allahumma amin. Para pelenggah kakung sumaltri ingkang dahat kinurmatan keparengo kawulo sumelo hangempil wekdal soho hangguangan cekandiko lelenggahan kanti mardu mardikaning penggalih. Bilih kawula kumawantun cumantaka ngadeg ngabyantara wonten ngarsa jengandika sami nun inggih pinangka pangawakipun panjenenganipun Bapa saha Ibu Suparno sakukupan panjenenganipun Bapa saha Ibu Suparno sakukupan ing ari kalenggahan punika keparenge hamengku karsa awit saking rawuh jengandika sami panjenenganipun Bapa saha Ibu Suparno sarimbit garwa sakalangkung bingah saha bawong-bawong biwaren manah ingkang boten saged kaginambaraken wonten ing mriki pindho kajugrukan harga inten karuban seganten madu
saenggo hanggenipun matur namung kandhek wonten samudayaning jonggo. Mila keparangi dawuh dateng kawula kinen atur pangayubagya dumateng sangyaning para rawuh saha para pilenggah sami. Nuninggih pianipun Bapak Suparno sak rimbit garwa ing ari kalenggan punika hangaturaken kasugengan menggah rawuh jenengipun sami saha matur sewu sembah nuwun ingkang tanpa upami parandene panjenengan sampun kersa angludhaken wekdal saperlu angrawi menapa ingkang dados undanganipun Bapak saha Ibu Suparno sarimbit garwa. Nuwun inggih pianipun Bapak saha Ibu Suparno sarimbit garwa ing ari kalenggahan punika angayahi darmanipun agesang inggih punika angemah-emahaken putra putrinipun ingkang asmoni Mas Mairindra Siti Asyah ingkang wekdal sak mangke ingkang sampun jatuh kromo lan panjenenganipun Bagus Fajar Arianto putra kakung panjenenganipun Ibu Suyatno ingkang pidalem wonten ing Pilang Bangu Madiun bilih putra pinanganten sekalian sampun kalaksanan anggenipun ijab kabul utawi dhaup suci kala wau dinten Minggu Paing tanggal 27 Desember 2020 watawis tabuh 8 kanthi dipun lajengaken panggihipun kamanten ingkang sabeget kita pirsani kados ing ari kalenggan menika bilih sedayanipun saged kalampahan lulus raharjo kalis ing rubitonir ing sambikala mboten wonten aral satunggalipun punapa. Penyanyipun Bapak saha Ibu Suwarno sarimbit garwa hanggenipun kagungan karsa sampun rinancang rinacik rinumpat rinumputaka sawatawis wekdal ananging dumugi cici titiwanti caing damel tasih kapeksa kathah kekiranganipun anging muti jejering titah sawanta saha kapeksa dening kawontenan mila hamba bilih wonten bojo boga krama saha sasana kirang ingkang anuju prana panipun Bapak Suparno sarimbit garwa nyuwun gunging sih samudra pangasami krong inggih menika papan inggih menika palenggahan bilih panjenengan kaaturan wonten ing mriki kaaturan papan palenggahan ingkang kadios wonten menika dipun papan panggenan wonten ing plataran wonten ratan ugi wonten tritis saengga menika mboten trep kalian pakurmatan panjenengan ingkang langkung sayektos luhur krama utawi tata krama hamba bilih para among tamu anggen nampi rawuh jengandika sami kiranging subasita saha para sinoman hanggenipun lelados kiranging suba kirangipun trapsila boga inggih menika pasugatan hamba bilih pasugatan ingkang sampun kaaturaken arupi unjukan dedaharan saha panglipur ingkang sedaya kala wau saged kirang anujur wonten panjenengan ing mriki penyanipun Bapak Suparno namung saged anyadong duka ingkang kathah bilih kagungan kersanipun panjenenganipun Ibu Bapak saha Ibu Suparno sarimbit garwa menika mboten badhe saged kalampahan tanpa pambiyantu panjenengan sedaya mila katur sang yang ning para rawuh
sanak sederek tepangan mitra kadang tonggo tepalih ingkang mudo miwah tumoro ingkang sampun paring pambiyantu awujud iguh pratikel panjurung pandungak pangestu sedewa murih amprih rancak ipun pawiyahan ing ari kalenggan mriko ing mriki panjenenganipun bapa saha ibu Suparno sarimbit garwa namung saged matur sewu-sewu sembah nuwun ingkang tanpa upami lan mugiya sedomo darmasih panjenengan sedaya tansah cinateto dados amal ingkang soleh pikantuk piwales ingkang langkung kathah saking Allah Subhanahu wa taala. Lan semanten ugi inggih menika matur sembah nuwun sanget dumateng panjenenganipun Mas Rian saha Elektron ingkang sampun damel regenging pawiyahan mriku mriku ing mriki Bapak Parno matur sembah nuwun ingkang tanpa upami awit mbok bilih mboten wonten panjenengan ketingalipun inggih menika pahargan ingki kanton Slimen menika matur sembah nuwun sanget menika Bapak Ibu ingkang saged kawula aturaken lah menika kawula pikantuk piweling saking paklikipun manten Bapak Ibu menika kom nahi mboten kula aturaken dumateng putra pinanganten sekalih kula mengke dipun dangu dipun dukari wonten ing papan pedamelan awit kawula menika minangka reh-rehanipun paklikipun nganten menika dados nopo ingkang dipun dawuhaken kaliyan panjenenganipun paklikipun manten kula kantun sendika dawuh lah menika piyambakipun mbeta catetan ingkang tigang lembar kathahipun supados dipun sampai akan datang witro pinanganten sekali ning menika kula ringkes namung sekedhik ingkang kula aturaken inggih menika pewilingipun ingkang supados dipun paringaken dumateng putra pinanganten kekalih inggih menika ingkang dipun wastani molimo Bapak Ibu lah Mas niko palekipun datang sekali ngasto seratan Mas Pak ikingko aturno nenganten molimo iku mengko ojo nganti lali. Pramilo ing mriki mbok bilih anggen kawula matur mengke kirang pas utawa kirang jangkep kersanipun dipun jangkepi kalipun paklikipun manten inggih menika Bapak Suhendri. Nggih menika molimo niku kang dipun wastani mlumah mengkurep modot mlebulan metu mlumah ingkang dipun wastani mlumah lumah ing asta Mas Siti karo Mas Fajar jenengan sakwise ana ing alam nempuh ing alam bebrayan iku kudu iso nindakne molimo yaiku mau sing sepisan mlumah lumah iku ategese lumange asta yen wis awakmu iku ngebdur ing alam bebrayan ojo nganti duwe sifat lumahe asto ing sing teget njaluk marang pawongan wong liyan mula awakmu kudu siap lan kudu iso mandiri ojo nganti ngejibne pawehe marang sapa wae sing keloro yaiku mengkurep Mas Mbak Siti saha Mas Fajar sing diwastani murep iku mengkurepe astamu Mas. Dadi yen lumah iku awakmu njaluk mengkurep iku lamun to besok awakmu yen wis omah-omah kadunungan rejeki sing akeh lan ruah-ruah mula awakmu aja nganti lali marang sak pepadamu awakmu kudu bisa weweh marang sapa wae sing pengin weweh sapa wae sing marani kekurangan. Sing ketelu modot Mas. Sing diwarani modot ing kene iki yaiku modote pikir. Yen dhisik awakmu mikirne mung keluargamu, saiki mikirne keluarganing awake dhewe amarga awakmu wis tempuh ing alam bebrayan saiki pikirane dionceki diodot
supaya iso kepyar lan iso awakmu ngrentasi apa sing arep di sejo lan supaya katekan apa sing di jongko yen awakmu ana ing alam bebraya. Blanjur mlebu Mas. Ing omah-omah iku mesti ibarate kaya segoro. Samu barang pasti mlebu ana omah. Ana sing ala, ana sing apik lan iku mau ya kudu ditampa kanthi bungaing manah. Sak kabeh apa sing mlebu ana ing babrayanmu iku tampanen kanthi bungaing manah lan golek ana hikmahe. Lan aja nganti awakmu duwe sifat ya iku sing diarani nek ning basa Jawane kegeden empyak kurang cagak utawa nek ening basa Indonesia besar pasak daripada tiang. Mula awakmu kudu iso mengko ngikmati barang sing mlebu. Lan sing pungkasan iku mau metu. Lah sakabehe barang sing metu ana ing alam bebrayanmu iku mau ya iku tokno sing ora kanggo utawa sukerto sing ana ing obale omahmu iku buangen utawa petokno lan simpenen sing barang sing apik. Mula yo limo iku mau jarine Pak Lik jenengan supaya omah-omahmu bisa besok kanthi kasembatan apa sing diarani keluarga sakinah mawadah warohmah. Allahumma amin. Lan uga masmu Mas Pak mangke menjenak dangu meniku nggih pajar kali Siti menika wonten wertinipun Mas Yan. Ngendikanipun Mas Hendrik Siti niku lemah pajar niku padang. Dadi sak kabeh dalan sing dijangkah antarane Siti karo pajar kabeh sing dhisik barang peteng iso dadi barang padang, barang sing gemelar sing iso agawe mulyane awakmu sak kloron. Mula Mas paklikmu nek ndangu awakmu Siti karo pajar iku werdine ya iku ngono iku mau. Para bapak, para ibu nyuwun pangapunten kula kaduk wonten kurang duka. Awit kula sajatos lingsem kalian Mas Aryanika kula nggih sadremi kawula limprah sehingga nggih matur tasih kathah kekiranganipun mbok bilih wonten tuna dungkap saha tumpang suh anggen kula matur ingkang kirang anuju prana dumateng jenengan sami kawula nyenyadong duka ingkang kathah. Akhir kalam assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Nggih, Mbah nuwun. Pak Guru, nggih. Pak Edi. Monggo mantenipun menika dipun jumenengaken wonten mriki, mangke pakai isyarat ngaten kemawon, nggih. Awit menika pancen kita jaga jarak, maksih mengikuti protokol kesehatan. Yang belum foto nanti setelah acara ini Bapak Ibu, mohon yang belum foto setelah acara ini, nggih. Sebab menika nggih selak keburu menika nggih manjing salat zuhur. Nggih, sampun setengah setunggal. Nggih, monggo. Yang belum foto nanti setelah acara ini mawon, nggih. Namung sekedap kemawon kok. Cuma berdiri paling enggak cuma 2 menit kemawon untuk kasih hormat kepada para tamu ingkang badhe ngersakaken kundur. Nggih. Cuma 2 menit kemawon Bapak Ibu tunggu di sini enggak apa-apa, nggih diperantos mangke habis ini kembali lagi, nggih. Monggo mriki. Nggih. Nah, menika hormat dumateng Bapak Ibu ingkang badhe kundur. Nggih, ngaten Mas ya. Nggih, monggo. Nggih, tengah-tengah monggo Bapak Ibu ndamping. Purwa madya hingga wasana kawula pangendali adicara wonten tuna dungkap nyang samudra pasami. Monggo tak tutup sarengan kanthi wasan hamdalah. Alhamdulillahirabbil alamin. Billahi taufik wal hidayah. Wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Nuhun. Yang belum foto nanti setelah ini, nggih.
langsung nanti kembali lagi temannya ke pelaminan. Kemudian yang belum foto mohon foto. Oke. Sugeng kundur Bapak Ibu. Ingkang saking Pilang Bango Madiun. Nggih. Sugeng kundur yang Sri Rejosari, nggih. Sugeng kundur kalian Mbak Lalanipun. Monggo. Jadi Pak Edi, kerawu, esok kundur atau kerawu? Sayang sing tak suwon, mong pangapura. Sepidah malih atas nami saking Janbun Bobo Guru Suparno. Nilaken gunging panuwun keluarga saking kelurahan Pilang Bango. Lalu ingkang putra mangke badhe kaken kados putra piyambak. Lalu kagulan wendang wonten dalem mriki. Lan sawangsipun mangke wonten kelurahan Pilang Bango kalau sepanggahaken keluarga Pilang Bango. Boten langkung wonten tuna dukap kekilapan kekirangan nyuwun pamuten.